Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas. Tak review sound sing hadir neng miniatur ngendi kene. Sawentar wong tiraruh. Pokoke tak review kalem-kalem yo. Oke, dolali jiman videoku wis. Engko mlaku sak iso-isone sing penting tak review kabeh, oke? Lanjut. Oke, jiman pokok. Infone mini natur ndak jelas blas apa time raruh. Oke, pokoknya tak syuting. Ayo, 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 ayo le. Pokok mlaku ra apa-apa to. View audio. Ya tim nekat audio geng kasino. Terus maju. Lulu, genset kok neng kono. BS Pro, oke. Alfi Jaya Rosok Balap. Rosok Balap KM Audio. Oke, iki ana apa? Cek ditoto. Der. Der der der. Kalau enak larang weh jelas setilo larang iki ya apa jenenge XP blank audio sableng sableng audio baik padahal enggak penting ya Pak ya nek paradel rong di merke TKW jenenge merke jensetnya Kubota. Beh, kadung ini yuk merah putih Kusuma Audio. Ini apa ya? Gambar wayang audio ya, Dufan Mulya. Beh, ini ada berat audio. Berat ya. Itu berat ya, kondang belas ya. Kayak sound mainnya, janji. Oke. Oke, sound panitia Dewa. Kene Cansau. Wah. Kene sound bintang tamu. Kene sound pendukung. Oke. Wah, tak suruh weh. Ha, oke. Persertane lur. Ndak iso berkata-kata. Iki BSD Astronik melakunya atuh heram wah Pak monggo wah mixernya legend nih lho test cam asli tuku wes rene Jepang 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 legend pol ya. BSD full sound drrrr sak drrrr oke Sultan Audio bersama Wisdom Mas tak syuting yo, itu ya wah eh. Bersama tim senyap pokoknya ini apa nih akeh mentojian mau aku kesel ini. Iki cek ditutupi, enggak kenal iki. Piye iki engko? Iki. Wah, aduh lur, makune lur. Harap bersabar. Maju Jaya Audio, laner lavonse speakere. Wis mending fall iki. Pokoke. Iki Mitsubishi. Wah, truk tenan iki, asli. Ori. Pak. Tim Protek Lancar Jaya motor Nanda Audio Belitar. Oh iki nggone anu iki. Tukang sing bakal spare part lho. Asli bakal spare part. Rono waduh lur, rasa rono ya. Kaduan arep ono. Wis bali apa piye? Disoteng purae, delok wong loading e. Oke.
kabeh semune. Horek horek. Los iki. Boke enggak roh jenenge iki sayange, Pak. Boke desa. Boke. Lek boke jenenge. Angel iki wis rong tau roh aku. Jenenge opo iki? Poe ngono kuwi. Boke desa iki apa jenenge? Speaker ya, kae ra mo. Kirana audio bolo. 18 in. Oh. Bok suwu madhewe rene. Iki alas ya. Box suwo wis ngono ae pokoke enek ning YouTube lan box suwo wah iki polno ala ngegas wah pokoke kamu nyat pawen di tono iki apa nek iki tak review nek iki ompreng balap iki wah tuh belum oke paratel selikur ini lah tornado 21 jamin horek ke ki produknya pak Bri ki pak Ngok pak Bri karo pak Ngok RGM Audio Sunarto Moro. Ngono lho guys. Oke wis ngono guys. Videone wis kedawan nggih kok wis ra mening. Oke. Wis ngono. Lanjut. Engko neh sesuk neh. Pok kapan? Wong-wong salah di loading. Wah aja lali. Digas terus. Ki wis dimarekne ben gek cekson. Mas, kira pengen video rocok pentung iki. Wah, gedhi-gedhi lho. Maeme akeh. Piye? Bener. Mana aku akeh. Oh, kuwi marai angel. Entek-entek lek kuwi. Yo, Mas. Oke. Wah. Siap. Nguk kabeh iki bolo. Videone wis kedawan apa lho? Wis. Ngono ae yo. Sopo kayak emang sone wis lali ya pokoknya akeh wis matur suwun wis nyimak videoku julali like comment subscribe muga-muga rezekine lancar sehat kabeh keseleren luwe madang ngantuk turu oke okay? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.